Ya, memenuhi permintaan dari Bapak Ibu semuanya ada kelayung-layung. Spesial untuk Habis mempelai ini salah berdua topo. yang pastinya ditunggu juga dinanti. Aditya juga masih bersama. Buka dasar ini, buka dasar. Syuting untuk panjenengan semuanya. Nusantara mendul cha. Kowe iki lha apa le? Nyoteng ki ning ngarep aja ning guri kok. Apa mangan jajan ngono? Engko tak dijelok kabeh. Gatot Vision.
Wong mati kok rasane penak iki lagi temu iki. Nangis penak iku jenenge. Gak nangis lara. Nangis penak to. Iya, mosok wong mati kok. Au.